permukaane daun niku wis penuh karo kabut. Tapi spektrumnya kecil lah, niki sing bener. Nah niki. Jadi ndak sampai nempes. Titik apa embun iku ada, tapi ndak sampai ngalir, ndak sampai nempes. Sing bener ngono kuwi. Lah iku kena bener ngabut tapi ngomong kayak ngene. Lah iki wis telat. Iku wis telat ketemu. Nah niki jenengan njing tingali ya. Apa jeruk niki lho? Nggih. Ih, jeruk. Jeruk dosis 30 mili yang berada telat. Niki potongnya kuning rontok. Malah. Nggih. Padahal 30 mili sithik lho, Pak. Kok ini wis ketok. Yang diplayune kabut iki berarti wis kena. Kan iki kan wis merintis, Pak. Enten iki wis metu kabute. Nek nyemprot ngabut ngeten lah. Nah, nek sing penyemprotane salah. Beh, ya sesuk maksud do. Sino ya. Iso sampai gosong Pak bungkus ini. Meskipun dosis 10 mili kan. Tapi nyemprotnya jare ngabut. Saya rela asline. Mbok tekan panen sak. Aja ngomong aku wis ngabut, tapi ngabute ngene. Langsung kena. Nah, iki wis bisa dibedakne rene. Iki ngabut, bener ngabut, tapi tadine ngene iki. Nah, iki ndak ngabut. Sing dibutuh niki sampai di daun kabut. Bukan kabute seneng sepuyer tapi nyampe di daun itu kondisi ngabut. Ini kan enggak ngabut ketemune. Nah, niki basah. Yang diminta itu nyampe di daun ngabut, bukan di sprayer sing ngabut. Orang ngono kakek nyemang.